Guys, iki aku lagi ndelok bocah-bocah. Mereka lagi latihan ya. Meh ono competition. Latihan drum band. Iki gurune ya. Baca dulu, yuk. Dulu belakang baca. Nyanyi. Dua kapat. Kamu copot. Bawah. Iki yo guys, jadi bocah-bocah iki lagi latihan kanggo persiapan kompetisi. Moga-moga menang ya. Nah, delokan iki gurune telaten banget. Diajarin bocah-bocah ya, mantep banget ya guys. Oke guys, iki sekilas ya persiapan kompetisi bocah-bocah SD. Nah, kompetisi apa gitu ya? Drum band. Sampai jumpa ya guys. Kok enek kompetisi ini tak video ini. Makasih ya guys. Nah, ini aku sana lapangan ya. Lapangan ya. Nah, ini sekian sore ya. Nah, ini malah enek sing turu-turu guys. Oke guys, see you.